Saran baru mengikuti bekas sambutan. Pokoknya selamat malam bolo-bolo ya, bolo kucluk sainem ya. Nanti tuan tau mau sak jame piro mau nanti takok gak malah ngilang wonge. Nek kono jam piro saiki? Nang kene jam 12 lebih, jam 12 malam lebih. Yang Mulia Janeko nyapo mrenges sih. Yang Mulia Janeko nyapo mrenges. Lah iki to karo ngene to. Karo ngene to. Yang Mulia Janeko kok mrenges, Boyokku lara boyokku. Boyoken. Mari pitek kuku ya. Mari miteki kuku ya. Wis meh 2 jam iki. Wis meh 2 jam iki sekat muang iki. Ki mau ngecat kuku ya wisan. Sesuk libur dicat baru. Tampilannya ungu terong ya. Bangetan. Wis 2 jam. Lah nyapa kok bangetan? Deloken aku mari apa bekam. Loh. Gosong kabeh. Watukku tapi rada mari. Iki sing nuwemen lho iki. Nuwemen iki. Nuwemen iki sak ngene iki gosong mateng kabeh ngene iki, mateng wireng-reng tapi watukku mari. Karena masuk angin batukku ki. Mak renek sing ngeroki. Bangetan nang rantau iki bangetan. Alatku kesehatan iki mek iki. Alatku kesehatan ini lho mek iki. Ajur tanganku ngene iki tak kuweki ngene iki. Lek gatelen tak kuweki ngene iki. Iki tak kuweki ajur. Kena cepok ya. Lha iki sing nyepok ngene iki. Nyedote ngene iki ya. Nyedote ngene iki. Nyedote. Aduh. Entek. Baterainya entek coplok dhewe. Baterainya entek cah.